antek, garing-garing, ra doyan mangan. Sampai pakan ae lah, dong. Narik ning ndi iki yo? Nelpon nabrak ae lah. Sopo iki? Halo, Halo, Brak. Ning ndi kowe? nang omah. Lah piye? Enek info rambanan, Brak? Kayaknya aku roh lokasine. Enak iki lokasine ning mburi ladange Kang Kosim. Oh, yo wis tak rono aku. Yo wis tak tewe. Ya wes. Santeni. Terus ayo, Brak, mangkat. Ya ayolah mangkat. Sore. Loh, Sama pinter ae. aku wis nyetir, ora ngerti lokasine yo. Yo kok. Sore sik lah yo. Kamu salin. Lampuku sing tak nduk daranan sing iki. Yo wis karepmu. Salin dhisik. Banyak panas nih. Daripada kena glukut. Buden ku. Mana yang mana iki? Masalah rangkepan to iki. Ah tak nduk daranan iki. Walah. Ampun. Adek. Wes ayo. Ya ayo. Ya saya mangkat. Ayo. Sak sore. Lah lokasi sini sing ndi? Adange. Kuwi lho. Padang iki. Ngene Kang Kosim. Lah wis tanduran kabeh lho, Brak. Ya wis adewe golek perengan wae. Ya wis ayo. Jadi bos rene wong kurang iku. Wis to, tenang wae karo aku. Ning kono nek ketahuan wonge kowe lho tanggung jawab. Wis to, tenang wae karo aku ki. Ngono kok yo wedi. Karo Kang Kosim yo. Semprot-semprot ora mati-mati, ngurus ladang sak amban-ambani dhewean. Iki serang ngurusi perjuangan wong tuwa segah aku wis. Ora nek ning omah turu. Ah, wis lah, sel, karen. Lah, sel. Lip. Loh, sopo kae ketan golek ramban kae? Oh, terangane biang keroke cah iki. Oh, yo. Hoi, padha ngapain kono? Astagfirullahaladzim. Ada ketahuan, Jon. Jon.
Tidak dibongkok rambane, Brak. Bongkok matamu kuwi, delok wonge ka lho, nggo arit. Brak, ngopo kowe mlayu? Matamu kuwi delok kowe wonge mburi. Nggo arit. Ayo mlayu. Jancuk, tadi aku Brak. Ayo boy. Wah, pedus tenan aku, tak kumpul wae lah, go balik. Ding. Montre pecah kayak mau. Lumayan iki kena duduk ning ladang meneh iki. Jan timbang mlaku nek motor iki lumayan. Dreng tenan iki, jan nak nani. Mah wonge ngejar aku. Mbuh wae piye. Stop piye. Wedhus. Gara-gara si John yang golek pakan ki mah aku jadi korban. Mbah pecah kae sik. Dipecel paling. Aduh larane sik. Gancuk malah mlayu lho. Ya kon piye ora mlayu diuber-uber wonge kok. Wonge lho ning burine dhewe, kon ora piye mlayu. Jangkrik jaremu aman karo kowe. Aman yo aman, tapi ndelok posisi. Lambemu. Jarene aman, malah duber-duber sing duwe. Kayak terus piye iki? Lah yo mbok. Lah John, lah motormu buka nanti? Walah, jeneng kono. Welek motorku. Terangane bocahku cek ning kono to. Malah Brak. Nyate golek rabel mah kelangan motor. Waduh, hapus Jon. Waduh, motor urung lunas. Seneni mamaku iki. Ya terus kepiye ya salahmu to? Ya wis lah, dikelaske wae. Motor bodol ae kok.